Yo. Yo.
joget nganti ora eling asoyo yang ngerti lagune yang ngerti pacitane sing penting aku joget wae ora ngerti lagune ora ngerti penyanyine sing penting joget rame-rame kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Sing lucu perahu cilik tak ngeleke banyu besok gede dadi tukang perahu bayarane 300.000 ya Sik Mas sabar. Yuk iya. Yuk.
Aku emode, aku emo bojo colongan sing tak jaluk soan penghulu. Goyang yo, asoy, acirono, aduh, bakso kuda Watara, asik no, asik yo, sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku jatuh cinta kepadanya. Yo
tak nyanyi gitu. Ya Mas, rampak buto Mas, rampak buto Mas. Ya. Rampak butonya, rampak kedrupnya ya. Kasun, lebih kontek. Surya, Surya. Ya, untuk Mas Panitia mau nyuwun aqua gelas Mas. Nggih. Untuk pengrawit-pengrawit Mas, monggo. Oh, penarine ya. Iya. Penarine nek pengrawit yang wis ben. Sindane SBN ben kapok bongko. Ora apa-apa nek sini wis kira tau ngelake sangu dhewe ya. Sangu dhewe turah-turah. Ayo Mas, rampai Mas. Ati ojo elinget menggoda kedupan. Mas Prabu awas hati-hati, jangan dikocok kegawa godane setan. Ya, oh. Ayo, ayo. Oh, ya. Larak eneng-eneng wis dibiyak yur diceneng. Wajar disampirke wis dibiyak dianggurke. Iya, oh. Yeah.
bareng ojo nganti kalah. Maju ayo konco bareng maju maju bareng ojo nganti salah mangka yo mereka maju jumangka maju ayo padha nggak maju bareng jaga ojo nganti salah ya ayo maju bareng ojo nganti salah ku mereka jumangka maju jumangka langsung jumangka mana terbangun jumangka coba ya. Ayo Mas Surya. Tunjukkan kegagahanmu. Iya. Orang yang itu kelihatan maksud ya. Lagi serius Mas kowe iki. Tunjukkan. Woi.
Iya. Yo. Yes. Mas Basit. Oh, dikasih ya. Sejarahnya ya. Konco-konco wah, luar biasa sekali. Mari penontonku luar biasa. Terima kasih untuk para pedagang-pedagang monggo. Terima kasih. Bila mana nanti poro pemuda nyuwun dana kebersihan monggo pun paringi gede-gede nggih. Heeh, aku kanca-kanca wis ana nggih. Iya, semoga apa iki Mas lagune Mas? Waduh, lagune kok kaya dangdut Mas. Ya jadi sing sesuai ngono lho Mas. Kok sing jumbo karo kahanan kaya jadil kok. Ya. Iya nah. Yes. Iya. Oke. Mas sistem monggo untuk ditambah Mas, untuk dikontrol Mas. Kontrolmu gede nasi Mas ya. Kontrolmu Mas. Oh, sing cetha Mas. Oh. Ya. Siap. Yes. Kini sing lagu cah nom-nom ngene iki sing angel ngene iki nduk. Nuruti cah nom-nom ngene iki sangat. Iki kok anu Mas. Apa Mas? Ayo sing korek lagu-lagu cah nom-nom ngono iki jane elok-elok tenan. Iki kok jaluk warna-warna meneh gitu. Asik yuk. Malam ini ku sendiri. Digoyang yo. Tak ada yang menemani. Seperti malam-malam yang sudah hati ini semakin sepi. Digoyang yo. Tak ada yang menemani. Seperti cinta ini yang selalu pupus. Ayo yo. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati yang mencintai aku apa BKM Beksa Muda Mataram. Iyo Mas. Desa Wisata Krempet punya Sedang Sari. Pajangan Batul. Yo. Adi goyang yo. Malam ini ku sendiri. Tak ada yang menemani.
sing nyaruni bagus-bagus rada budhek santai. Demung perang ki saya meneh. Blong domblong kok rampung kok iso terus itu. Ya, nggih. Lunas Pak Nur. Ngapunten nggih. Pak Sugito, kopi Pak Sugito. Nggih, ngapunten iki nek mboten nonton napa lho biasane ana, biasane nek mboten lho. Nek mboten nonton mboten nyuwun lho niki ning biasane ana ngoten. Ya Oke. Mas. Yes. Luar biasa sekali malam hari ini, Pak. Ki mau judulnya apa, Nduk? Jalur lagu. Yang luar biasa. Ku mau jenenge Munajat Cinta. Iya Mas. Aduh. Sing lagu jadilan iki mau lagu pop. Poptil. Engko jadiin pop rock. Ya. Dadi pop rock. Kowe ra ngeles jo. Ora. Ya, yes dikasih apa meneh, Mas? Wes. Pokoke nuruti wong dhewe gendeng-gendeng buri iki. Ya, katresnan sejati Oh, Mas. ya. Aduh. Gayang ya Mas. Gayeng tenan. Gayang iyalah. Wis nobate sing nang. Ya Mas yo. Piye iki sing gedruk keseluro. Wis jos kok ya. Luar biasa nom-nom kok, Bang. Iya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa soto. Rembulan ewang wengi. Nabi kekasih ati iki. Wabujit kadine ngendi. Do wong manis kang tak Wong ayu aja sira ana longso. ora Mas. Aku teko gendong tresno. Lelangen asmara gawe sewu rasa nambahi ati jiwa. Kang Mas Teno hatimu aku setia nganteni seliramu
Mas tentremno atimu Hatimu aku senyo yang teris liramu kangenku bisa ketemu tresno suci magyo rahayu tresno suci magyo rahayu. Iya tarik mas ya. Ayo deh. Yo. Hey, oh, hey, ya. Yo. Mamul Gaya Ya salah jalan, yuk. Ayo. Kleru dalane, yuk. Malon Mas. Aduh, pitikku Mas, malah dipangan. Ojo mas, habis. Mangan garangan ini. Pitikku malah dipangan, pitikku aduh. Mas, tulungi mas, Mas, jangan. Wis rasi 12 pitik iki. Yo. Yus. Sing sareh yo Mas. Sabar. Pitik menurip. Yo. Pak Sugito aku kok bali digawane pitik lho Pak. Nah, sini mas, yo, dipenda yo. Langsung dirica-rica. Wis
dibelehke. Ayo. Hanya ada di Bekso Kudu Mataram, Mas. Iya, Aku enak tak kokon gelem ora? pokoknya menerima sama ngambil lagi pitik iki. Rasa nggo pangot ra gitu. Nerima yo. Iya. Iya. Ya Mas, tulungi Mas, tulungi Mas. Iya. Mas, tulungi Mas. Awas. Slow, Mas. Iya. Oh, iya. Ayo. Ya. Alon-alon. Ya bawa masuk Mas, bawa masuk, bawa masuk berdiri sing cewek-cewek iki sana. Yo. Yo. Wah. Ya. Oh. Pakso. Oh, Mataram ya. Yeay. Ah. Oi. Io, io. Yo, hey. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bi dawami mulkilani. Ketunggu ati iku ono limang perkara. Kabeh pisan maca Quran samanane. Kabeh pindho salat wengi lakonono. Kabeh telu wong kang saleh kula. Kabeh kabar pengira ingkang luwih. Kabeh kalimo dikir wangi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran ijabahi. Ora dadi lho yu. Teh tampet iki. Tenang ya, Aku Boy. Iya. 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 Ayo aja dadi. Iye. Tuh. Aku ra dadi, Mas. Wis tampet iki. Yeay. Ayo Mas. Oh, Yo yo yo.
Ono Sewandono Mas yo, diparingi Mas. Ono Sewandono raja muda ing Ponorogo. Yayu Siyoga ing yuta lawan bapati ing Sino. Yayu Ngastana sakane kaca nyayi samadima. Rebas sing rakupas sing barong alas rogan. Elo ya Elo ya elo ya Elo ya Parange tansaya rapi. Elo ya Elo ya elo ya Elo ya Ojo Yo Yo. Yo. Ah, oh, ah, wah. Mas isih Mas. Yo. Isih Mas yo. Yeay. Wah, wah. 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 Lagi nek slot wong ki malah kumat ya. Paksa, paksa. Kudu Mataram yo. Aku coba-coba melempar manggi. Magis ku lempar manggaku dapat. Aku coba-coba melamar gadis. Gadisku lamar jendaku dapat. Zamane dah wong tunggu rabi karep perawanin Ayo Mas yo. Ayo Mas. Yo. Saya ngerti. Padahal itu. Yo. Iya. Ayo Mas. Langsung Mas, orang jaluk. Aku orang jaluk. Oh, iya. Mati itu pateni kok. Ya, oh. Ono rondo manggon ngarep omahku. Yen ro aku dhewe iku ya guyu. Aku ra ngerti apa
Iya Mas. Ayo nih. Mas, ayo Mas, sesek Mas. Sesek Mas. Wah, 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 wah. Ya sih itu beneran gini. Malah marahin tek batune kowe iki Mas kang ngono kuwi kok. Mas. Iya Mas. Lemes gak mas? Mas lemes gak mas? Iya. Ayo. Wis urung Mas. Gipro Audio. Terima kasih. Audio Special Audio Sound System. Layangan. Yo, yo. Lan sadelit sekuterno Kolan lagi. Jejer jarak sembrani ojo nyangkut bareng gae imen awet Ora padha benange. Yo. Iya, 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 iya. Wah, wah. wis. Oh nyon bungcir Mas, klasikan Mas. Yes. Mengkar ning koreng akarono karmanarte yo dewe yo
Ayo Mas, mundur ke Mas, yo. Yes. Yo, yo. Ayo. Hara. Nggih kasuwun dumateng ingkang Hamengku Gati. Kasuwun mlebet wonten arena Bapak Sugito Dalang Keluarga monggo. Mas sapa iku? Bapak Sugito. Ya oke, monggo ingkang Hamengku Gati ingkang rumah dalem monggo. Kasuwun mlebet wonten arena badhe pikantuk salam saking para putra. Beksa Kuda Mataram monggo. Monggo Bapak. Nggih, wis yo Bapak Ibu ya wae. Sik putrane urung tek mari kok ndane malah. Yo. Yo. Ayo Mas, Yo. Meneh Mas. Yo. Matur nuwun Bapak. Yo. Yo Mas yo dikasih pantai baron Mas dari Mas. Semburat layang sore ana langit siring kulon katon endah sesawangan skoro kidul pantai baron. Kowe Ayo, ayo. lungguh jejer sesandingan prau sampan go senderan laras endahe Kenangan iki aku ra bakal lali nalika marang kowe ngucap janji setia marang aku gocape atimu muga-muga ora lawis tulus saka atimu ateresi nalasi dadaku aku wedi sliramu ninggalaku Dene katresnanmu tulus kanggo aku ora Siwate hati iki kang nyawiji prasetyo janji mring sliramu kekasihku sampai akhir hayatku aku ndonga Yo. Matur nuwun sanget.